Oke, lagi matur sembah nuwun dipun aturke satunggal tetembangan lumantar saking Purnama Campur Sari. Ego wong tua monggo. Mau nyanyi bareng Mas? Ayo sing iso nyanyi monggo dari mriki. Monggo. Mas Kamit. Ayo Mas Kamit. Ayo nyanyi. Lho kok ora sido. Kok ora sido. Piye iki? Lagi matur sembah nuwun sedaya kemawon. Alhamdulillah. Ingkang tansah nderek pinarak rungonan. Goyang semuanya bos. Terima kasih. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso tapi kudu tak terima. Oke baik semuanya kita goyang. Oke buat semuanya kita goyang kembali. Rian Audio terima kasih. Oh bisa live streaming. Dan kita spesial support terbaik ya. Indra Letay. Kita akan kembali semuanya. Purnama Campur Sari.
Nggih, sembah nuwun Mbak Nova. Pripun? Lho bojo loro pola nagih janji mau kok.